Wangi sampai rong puluh. Lak ngono kuwi, iki aku enak obat. Tapi cuma mimpi santok. Sedino bisa. Terus yo mek diombe tok iki gawe pelancar darah. Delak. Oh, iki. Iki obat mencret no, Kang. Bisa iku, coba endok. Buat mencret kok digung ngene iki. Ah, sawah utek kowe iki. Ya. Jamu. Jamune, Mas. Jamu, Mas. Ini, Mbak, jamu, Mbak. Nggih. Yeah. Woi, jamu. Mantap iki. Bakole mantap. Ada. Monggo Mas, ngersakne jamu napa? Jamu kuat lelaki. Kuat lelaki nggih. Nggih Mas iki. Jenengan to Mas? Nggih. Nah, iku. Nah, sip. Tolak. Mumpun sakit pirang dinten, Mas? Betul lah. Serah karuan, Mbak. Ini jamu kuat, Mbak ya? Nggih. Kuat menghadapi kenyataan. Nggih, kuat menghadapi segalanya niki. Monggo. Mas nggih. Nggih. Agem napa? Oke, seger-seger ae, seger-seger. Kagem seger awak nggih. Ya, padha bakule Mas seger. Nggih. Sik tak besik, ting-ting. Ojo sik, bareng-bareng. Kebersamaan. Kadung diting-ting ya. Ora, wis kok. Wis, up. Monggo. Masuk iki. Kenang kok bareng mbek iki diabetes aku. Ndak. Lah mbek guyu manis seram. Ha. Ting-ting. Alhamdulillah. Mulai tambah mulai. Pokoknya bareng ngombe terus ih ngono. Enten iki sampe anjir ge enten. Nah. Anten. Kerso? Heeh, belum. Mosok ya kurang to, Mas. Kene. Jamu kuwi ojo terusan. Sing penting kuwi telaten, ojo saka langsung luru ngono. Ojo. Mulak dino iki ngombe, iso ngombe selama seminggu, kok malih ngene. Suwen lho. Proses, Bos. Guys. Cepet-cepetan ngono kuwi. Kok malah pedot gulungmu. Mas. Diterasne nggih. Kuwi. Jangan teras nih. Jauh tek ini. Jauh sih mantep ya. Jauh niku. Nen. G. Bismillah, muka-muka kuat menghadapi kenyataannya. Bismillah. Bawah itu. Langsung diteras nih Mas. Langsung. G. Kiri kanan. Dirasakan. Masa ini saya sempat cepat ke kopi ini lah. Nggak. Ngapain itu? Kan jamu. Jamu yang ada kuwi, Mas. Nggak. Yang ada kuwi. Ini kan pripon, Mas. Tambah apa buatan? Jamu kuwi, tak? Nggak. Gak usah, kuwis. Lihatnya apa? Alah. Nyoba apa biye? Iki lho, wis. Sampun. Wis seger iki. Yang itu sampean seger. Lah seger niku napa buah ta, Mas? Jarikmu apik men, Mbak. Napa lho, Mas, jenengan niku? Apik jarikmu? Nggih sae lho. Wis kebeti lho iki pulang. Jenengan niku, Mas? Ajeng film. Enak, Mbak. Dan iki jarik ajeng kula beto lho. Kok malah turu rene iki piye? Mbak, jamu apa, Mbak?
jamu kuat to, Mas? Temenan jamu kuat. Lagi kok lemes ngene iki. Piye iki? Nggih jamu kuat to, Mas? Lah iki lho kancaku lho lemes ngene iki. Lemes. Ngantuk aku kan. Pati tidur ta iki. Sejak mulai tangi nih ku mas. Senang mbak? Oke, ini loh. Apa kuy? Tangi toh mas. Es, ya mbak, mulai gak kuat aku. Mas, oke. Tase mas. Oh iya lali. Ya, oke, kesumpen. Nanti kak? Mampu tirose. Senang. Walah. Ya jengkeliling to sadian jamu. Nek iki sae. Lah ten opo? Ya ngancani aku. Lho, lah pripun dagangan kula, Mas? Tak tebas kabeh, gampang. Lah ten opo? Gampang wis ngancani aku. Lah pripun? Ngancani aku. Ngoten. Iya. Pripun? Wis. Pripun to, Mas? Pripun? Kuwi diring kesi. Nggih. Lah pikir sampe lungo kene. Iya to. Lah ngono lho. Kenapa? Nah, lu gue kini lu rotok cekak waduh ramnya betul. Pun, Riki Mawon. Nah, wes. Gen, kenapa? Ngancani aku ini gini lu. Aku sumpek pikiranku. Ngatan? Iya. Gini lu, gini lu. Gini. Anginnya nak sirir-sirir. Iya, sirir-sirir. Ini gue yang kenapa toh? Oh, nah, aku ini sumpek. Gini. Kayak ngomong ini. Pikiran ini pakeh malam, Pak. Gue liat konco. Cerita, oke. Iya. Curhat. Iya, okay. Betul. Report. Makanya kan tak cak ngomong sih, ngono lho. Lah masalahe nopo? Kon golek sate Padang. Nggih, lah kakek sinten? Kayak bojoku. Kan gitu. Terus 10 bulan, 11 bulan ngono lho. Gak metu-metu. Lah kan opo niku? Ya ora ngerti. Lah napa? Mana harus ngopo iki? Iki. Ya, mulai. Bojone meteng tuwek barang kok. Oh, iya. Wis, Mbak, wis. Aduh, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo,